Boma kagol gelo sakalangkung mring satriya pringga dani ngajab senopati agung datan trimah jroning panggalih datya papa langin bejo Mboten saged Rama Dewaji ingkang pantes minangka dados Senopati Agung negari Ngamarta menika mboten Gatotkaca nanging Keng putra pun Boma Narakasura. Lah kok malah si Gatotkaca ingkang dipun pilih kajumenengaken dados Senopati Agung niku kados pundi? Kamangka putra Dwarawati langkung sekti timbang anak Arimbi. Kula Boma Narakasura si Gatotkaca anggone kawisuda jumeneng Senopati Agung negara Ngamarta mau wis antuk idi palilah saka para pepundhen lan sineng kuyung kelawan para bebrayan agung. Kabeh para kawula wis padha sarujuk mbok menawa si Gatotkaca kang kadadekake Senopati Agung nger Boma. Mboten idep ingkang baku. Kula mboten condong, kula mboten rumajang. Yen to si Gatotkaca ingkang kadadosaken minangka Senopati Agung negari Ngamarta, mila kula sowan wonten jengandika Kanjeng Rama Bathara Kresna ing Dwarawati namung nyuwun senjata pitulungan. Kados pundi cara paduka? Kados pundi reka daya paduka? Amrih Kang putra Boma Narakasura ingkang saged dados senopati.
Ngudhare tias riwut rawati rawat wawati wedi lamun kauningan mring sang ambek ngumalati panwandi pinarti bloko kacuranan kang hambek juti anakku bocah bagus ngger Bumanara Kasura sumurupa mbok menawa dina sak mengko dewa bakal matedhakake kanugrahan kulup kanugrahan mau ya kuwi wujuding Wahyu Senapati kang aran Wahyu Topeng Waja wis kinodrat ing jagat pinesti ing widi pinurba ing dewa mbok menawa sapa kang kecondhokan wujuding Wahyu Topeng Waja kuwi mau ya Wahyuning Senapati iki mau kang bakal dadi Senapati Agung ana ing negara Ngamarta Buma kamangka dina sakmengko calon Senapati Agung Praja Ngamarta ya kuwi adimu si Gatotkaca lagi nandhang raga utawa tegese lara madal saliring usada ya kanthi perkara iki Hanjalari bingung bilunglungan pepundhen-pepundhenmu para Pandhawa Bama halatalah ya Gatotkaca lara iya Bama hoi to hi ho hoi Sinakarta mreh tartamtu tamtuning utama titi tetep dadi pangubahaning jalatala Gatotkaca nandhang raga utawi nembe lara Rama Dewaji iya pancen kaya mangkono ngger tegesipun menika sampun dados sasmitaning Gusti mbok menawi alam menika boten condong kalian si Gatotkaca bocah Pringgondani sampun tetha ngegla kang tanpa warana bilih Gatotkaca menika boten kedrajatan dados senopati tumrapipun nuringgih punika Wahyu Senapati ugi winastan Wahyu Topeng Waja Kanjeng Rama
babakan Wahyu Senopati utawi Wahyu Topeng Waja badhe kula pasrahaken, badhe kula borongaken dhumateng Kanjeng Rama Dewaji. Kados pundi ego pratikel paduka Kanjeng Rama Sri Bathara Kresna supados Kang putra pun Boma Narakasura ingkang saged hanggayuh wujudipun Wahyu Topeng Waja kala wau. Satemah Kang putra kula saged dados Senopati Agung wonten ing negari Ngamarta. Sanes si Gatotkaca. Kanjeng Rama, piye ngger bocah bagus? Wonten paribasan anak polah bapa kepradah. Menawi mboten jengandika pinangkani panyuwun kula, Praja Dwaraka utawi Dwarawati mriki badhe kula biyuki batang sayuta. Yun pamit. Nata Kresna lan ngandika duh Yayi Prabu ya sungkawing tias miat solah ing arenira ya jagat ya dewa ya Bathara ana tetembungan anak polah bapa kepradah ketang gedene Ratu ing Dwarawati Prabu Sri Bathara Kresna marang sira Boma Narakasura. Ya bakal tak budidayake murih Wahyu Senopati mau bisa cumondhok marang jeneng sira ngger Boma Narakasura. Ratu Dwarawati Prabu Kresna bakal munggah ana ing kahyangan nyadang sarta nyadong tumuruning Wahyu Topeng Waja kuwi mau. Mbarengi lintang alihan. Muga-muga apa kang dadi sedyaning anakku Boma Narakasura ratu ing negara Traju Tresna bisa kasembadan ngger kula. Jelek tumiba gegaran santosa Sukmane Prabu Dasamuka ratu ing negara Ngalengka diraja biyen iki Prabu Kodayatma isih meger-meger urip.
Rumah wayun Kudayat Mogoro rupa mangesos kadyangin pangsempal kaprapal silo-silo kaplasa satu lumayu mangungsi kagiat kagudo kang jaga bumi Rada beda bojleng-bojeng iblis laknat padha jek-jekan kece wali kece sadat setan wali kubra kang tak sawang sing sowan iki kaya Kakang Boma Narakasura saka negara Traju Trisna padha becik sak tekamu ya Kang adikku Yayi Godayitma Yadasa Kumara wilujeng niskala lakuku taklimku wae katur ya Yayi ya Kakang wis ndak tampa janur gunung kadingaren kowe prapta ana ing kene sajak
sumengko pengawak Bajra kang mawa gita kang hamengku gati. Manggene Yayi, aku bakal takon marang jeneng sira Yayi Godayitma. Babagan apa, Kakang? Ing Ripalungguhan iki apa jeneng sira Yayi Godayitma isih pengin ngrabi ya kuwi wujuding titis Sri Widawati. Oh alah Kang, ngono kok ndadak kok takoke iki kepiye to Kang? Kang, urip atiku iki sing tak ajab ya mung Widawati. Kowe ngerti prasetyaku to Kang? Aku iki yen karo si Wida ora karo si Widawati, Haluwung Godayitma ora rabi. Apa iya kuwi tenan Kang Godayitma piye? Sumurupa ya Yayi, yen Siadi tetep ngoyak kelawan titis Widawati, tinemu bejo kemayangan uripmu krana dina iki titis Widawati iki lagi cedhak karo Prabu Bama Narakasura. Lho, karepe Kakang Bama piye? Ngene Yayi, titis Widawati dina sakmengko mapan ana ing negara Ngamarta. Ya kuwi mapane ana ing kesatriyan Madukara. Garwane Paman Janaka ya garwane Paman Arjuna jenenge Wara Sembadra. Kuwi sing dadi titising Dewi Widawati. He Yayi Godayitma, ladalah jebul isih bibekmu dhewe to Kang? Kapara nyata Yayi. Ya yen pancen kaya mangkono ndak jaluke ya Kang, ndak jaluke bibekmu tak rabine. Iya, perkara kok jaluk kuwi gampang tinemu ing mburi. Nanging he Godayitma, kabeh mau ana syarat saranane, kabeh mau ana pitukane. Apa dalan sing kudu tak tempuh Kakang? Ngene yo Yayi, dina sakmengko Yayi Godayitma utawa Yayi Dasakumara sak biyantuwa kelawan pun Kakang Ratu Trajutresna Prabu Bama Narakasura. Carane aku bantu, aku wektu dina iki bakal tilik adiku, ya kuwi bocah Pringgondani kang aran Gatotkaca kang sakmengko lagi nandhang raga utawa lagi nedeng lara. Mengko nalikane Gatotkaca lena empakno premana jatimu, Gatotkaca patenana. Yen Gatotkaca mati, Janaka bakal bingung. Krana Gatotkaca mono anak mantune Paman Janaka. Ngono Kakang? Iya. Yen Janaka bingung, bakale ngenes pikire. Yen wis ngenes pikire, bakale mati. Sak rampunge kuwi titis Widawati dadi kukubane adiku sing tak tresnani Godayitma. Halah dalah. Matur nuwun yo Kang.
Matur nuwun ya Kang, matur nuwun. Iya Yayi padha-padha. Yen pancen kaya mangkono pun Kakang ndak nyuwun pamit luwih dhisik ya Yayi. Iya Kakang. Mengko ngenteni lenane bocah Pringgondane si Garutkaca. Janji Gatotkaca mengko wis lena bakal tak arah patine supaya bisa kasembatan aku sesandingan kelawan Titis Widawati Kakang. Paman Patih Pancatnyono rene paman. Hadyatur miturut anut sumarah mring Gusti dene Sidi Miwang Utama panindak ing praja adil bejo dadi bandara rinaraban mring pra abdi ing ladalah anak angger Buma Narakasura kula ingkang paman Pancatnyono anganti-anti kang sarta angantu-antu rawuh paduka saking negari Ndwarawati kados pundi nggir jengandika sampun matur dhateng Keng Rama menapa dereng perkawis
Mbok menawi jengandika anak Angger kepingin dados senopati agung wonten ing negara Ngamarta. Kula keng paman pun patih Pancatnyana warsa hangangklungaken jangga hanilingaken karana nengga rumentah dawuh jengandika anak Angger Buma Narakasura. Paman Pancatnyana, inggih. Sampun paman, sampun. Kula sampun matur dhateng Rama Dewaji Prabu Sri Bathara Kresna. Mbok bilih kula menika kepingin dados senopati. Sababipun menapa kok Buma Narakasura ratu ing negara Trajutresna kok ngongso kepingin dadi senopati? Sababipun napa ngger? Ngaten paman. Kula menika bethekipun kepingin ngluhuraken lan hangarumaken asmanipun Kanjeng Rama Sri Bathara Kresna ing Dwarawati. Para pepunden-pepunden Pandhawa kaliyan Kanjeng Sri Rama Bathara Kresna menika ibaratipun kreta jaran sakusire. Kreta jarane para Pandhawa kusire Kanjeng Rama Dewaji. Lah awit saking raket supeketing kekadanganing antaraning para pepunden Pandhawa lan Kanjeng Rama, Buma Narakasura kepingin nyambung sejarah menika paman. Kula kepingin sanget nglajengaken sejarah menawi mangke Buma Narakasura saged kasembadan dados senopati agung wonten ing negari Ngamarta. Tartamtu mboten namung bondo donya negara kula Trajutresna mriki. Ning nyawa kula nggih badhe kula udhokaken dhateng para Pandhawa. Ing pamrih sampun ngantos surem sirap kajayaning para Pandhawa paman. Nuwun inggih, Nger, nuwun inggih. Menawi menika tumuju wonten ing kabecikan kang paman namung dederek kang sarta hanjurung, Nger. Nanging Kanjeng Rama paring dawuh bilih wekdal sak mangke sedaya para kawula ing negari Ngamarta sampun condong lan rumajang mbok bilih si Gatotkaca ingkang minangka dados senopati agung wonten ing negara Ngamarta. Kamangka paman, kamangka. Kamangka sak mangke Gatotkaca nandhang raga utawi lara. Mboten saged nglawat saya nambahi rasa percaya utawi pitaya kula mbok menawi benjang sing dados senopati niku Buma sanes si Gatotkaca. Nyatane durung kepilih wae wis lara pawan. Mbok menawi ragate kurang ora perkara kuwi paman. Oh lah mbok menawi ya. Mila sampeyan kirapne paman. Kirapne Wadyabala Trajutresna mang perintah tumuju wonten ing Pringgondani. Inggih sendika dawuh Nger. Kerek gendera neraca. Budal dina iki prajurit Trajutresna paman. Inggih sinuwun ngestaken dawuh.
Rakite ikuti nominggu yang sama ikuti nasangan anjodo Oh, tak salah.
mendat mantul woi wah hei wah ya hei hit hot out what ho hei ho hei ho hit ho hit hut hayya hit hayya hey ơi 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 Ayo setan-setan Gandharwa prajurit saka Traju Trisna budal dina iki ca budal nonton wayang yo. Ayo. Neng Tampang yo. Ya. Aja nganti telat. Ya. Nek telat dipriksakne. Ya. Iki sing tunggu kuburan Cina Wilangan iki. Aku ora gelem keri aku. Aku aja mbak tinggal. Aja mbak tinggal. Gak.
Pak Mudin, kowe mendem aku mbiyen rong mbok taleni, Pak Mudin. Ketutan blonggot. Ladrang pendet mangkya darajating praja sinar tansah sati bocah pringgang agung asesati niskalane kumalaning pramudita sertaning kang sifat durjana kawuryan musunya ruri sinar tansah sati bocah pringgang agung asesati niskalane kumalaning pramudita sinaning kang sifat durjana sinar rumaruta
ruming mulat ruming mulat Sorap Sari ruming mulat Sorap Sari Sari lir widodari nurun Hong ilahing sekaring bawana langgeng ulun waspadakake kaya Kresna kang prapta ana ngarsa ulun ana parigawe apa kok katon sumengka pengawak bojro laku muhih nata Ndwarawati nuwun inggih yuwang adi pukulun sedyaning kayun dinten sakmangke namung badhe nyuwun utawi nyadhang tumurunipun Wahyu Topeng Waja utawi wahyuning Senopati. Wahyu Topeng Waja kala wau mangke badhe kangge nyenopateni dhateng para Pandhawa benjang tumapakipun perang Baratayuda Jaya Binangun. Iya ya nggih Kresna kita nyuwun tumuruning Wahyu Topeng Waja pancen ora luput. Wektu dina iki Wahyu Topeng Waja utawa Wahyu Senopati cumandha ana ing Kahyangan Suralaya kene. Anane wahyu kuwi mau durung tak turunake amarga Gatotkaca durung jangkep sangune anggone dadi senopati. Krana apa? Krana ing ripalungguhan sakmengko Gatotkaca lagi nandhang ruga. Lah sakmengko Wahyu Topeng Waja bakal ndak turunake marang Gatotkaca lumantar sira kaki Kresna. Nun inggih kula nata ing Dwarawati trimah dados lelantaran pukulun. Iya nggih Kresna. Mara gage tampanana iki wujude Wahyu Topeng Waja